Lingser wengi. Sepi. Cekowang wangwing. Podo nindra. Sing keplungu among tegak jangkrik kutu-kutu palang aktoko itu neng jopo hanya wangkahanan kang sepinya nyet nyawang indah dan daturan kembang rang maneka warna sanes santo kadang jingdang suara jangkrik ngiringi malang wengi kang keteng sang di rembulan orang katon amargo ketutupan ing mendung inserungi ismarem turu banjur metu nyawa kahanan oning mongkon RT Songo LW 5 dalami para warga RT Songo LW 5 tinuntup podo nindra oleng perapatan RT Songo RW 5 gagas kahanan ing urip piye mungguh raharjaning urip dunya tekan deran tancah ngesti ngestokake dawuh perintah pring sang maha kawasa timen gesang bagya mulya ana ing alam donya tumuking delan lan nalika marak suwan ana ing ngarsanipun zat ingkang murbeng dumadi
Kau semantan atur kekuritan wanting dalum niko injeng niko channel Kirmasi Almunisan, monggo sami pun like, subscribe, share, komen. Mugi gesang asanti migunani tumraping sesami. Muruh RT Songo RW Gangsal, muruh nganti warna Klaten Jawa Tengah Indonesia. Matur suwun.